Ayo, jare kowe tau doh suwe nang pondok. Saiki basa Arab. Do iso jawab ra? Malah gampang, Lek. Kok ngono kok dadi pertanyaan. Apa basa Arabe tempat kanggo nyimpen pakaian? Laci. Udangan. Pokoke basa Arabe ngarepe mesti nganggo al. Apa mau tempat nyimpen pakaian to? Almari. Ayo wong tua ora diadab. Saiki tak kei pertanyaan mesti do ora iso jawab. Lah apa pertanyaane? Nah, mesti yo ming barang pramutu ta. Tukang opo sing wawasane luas? Tukang mengajar. Nah, mesti tukang cukur ta. Lho koplo kabeh. Sing bener iki bakul gorengan. Apa iso? Lah ramutu ta. Mergane tukang gorengan kayak banyak tahunya. Bawing pengalaman pribadi. Wah, mutu banget, mutu. Saiki genen aku. Pertanyaanku iki malah justru sederhana. Ning aku yakin kowe do ra iso. Apa wo? Tanya apa saja, saya jawabnya. Mau bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa walian. Bahasa Inggrisnya ikan sapu-sapu. Sapu-sapu fish. Iwak lumba-lumba. Sing bener cleaning service. Oh nom-noman taek.